aku lewis ngacir karek ngumpulnya lur. Yo lho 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 mulia perhandaran aku sejarah kamu ini lho ngombok lo siap lho. Pangan le, pangan le. Kerajin mesin. Belum dapat kerja mana lagi. Namu saya malah kon mata ni piye. Maju nggak, maju nggak, maju nggak. Eh, sekatan. Waduh, saya anu kabeh wis. Gagal kabeh, gak bakat. Piye? Ya. Nang sapa ya? Golek ikan. Belalaan ini. Nang omah klungkrak, klungkruk.